nandur pohon nok wetane omah wong sing ngedung kaya Maradona. Ayo padha manembah ojo sampe ilang. Lan kudu tetep eling sak tindak laku kita uga mituhu lan percaya. Sing nomer loro kudu bekti barek wong tuwa lanang wedok iku pepundhen. Sebab iku dulur kang ngukir jiwa lan raga minangka lantaran wujudna kita no alam mula ojo lali sing nomor 3 kita kudu bekti marang sebab guru iku kang maringi ilmu paribasan menehi dalan tumrape wong nomor 4 bekya sanak lan tangga sebab nek ana kerepotan padha disangga ngeneki kerukunan ayo diutamakno mula perlune tukar padya ana sing nomor 5 dulur bekti marang negara sebab iku tumpah darah kita ayo dibela lan dipertahanno ayo dibangun perlu makmurno nusa lan bangsa biyen iku wong rabi sara kemanten anyar dorong disapa turune ijen wedoke gombol wong tuwa lanange lungker kaya ula sawa ono sawan saben dina teko sing bagekno dadak mara tuwa ngetuki mangan gak ngomong apa-apa kesusu mlebu tompone diuncalno kira-kira wis oleh seminggu manten wedok kait buyang-buyu tapi lanange awake wis rada lesu undake peok bendina mekul kayu arep saiki enak-enakan durung dadi manten wis
becak-becakan senengane nglencer wayah udan-udanan becake tutupan sing mancal atine tekenyar-tekenyar apa maneh jonge kemantenan mari ditemokno aksine ngantuk-ngantukan para tuane ngomong nek ngantuk danglean wong loro mlebu mringis kaya garangan namung semanten kitungan kula sae lan boten korong kareja ya ditinggal awe-awe sapa sing tuku kaset grup sawung kaleng akeh rezekine lek nyambut gawe ya nemen lho. Lho, Pak, peno, Pak. Wah, kon niku tak telemu ki. Olah apa kon langu ngene. Entelek wong omah dadak kon niku nduk kene ki lapis ya lho. Lho, omah iku sumpah, Pak. Mosok dijaluki rabi anake kok menimben sawangane koyo gak tau nom ae kene. Apa rongone kok jadi kayak gede. Kayak cilik ae. Dicilikno yang mrojot ngono lho. Langkon kesusu ae lho. Nyambut kayak dhisik olah pokon kesusu rabi. Wah, iku kuno iku. Saiki yo rabi dhisik nyambut gawe kari. Nemen susu legrek aku iki. Wis ta Pak belani anak mosok ono eleke sih. Anak pola bopo lho persada. Anu. Oh, dadi prada. Anu, cilik tak gedhekno tambah nemen kan iku lho. Gak iso ngajeni wong tuwek belas. Aku rabekno, Pak. Wis lek gak kok rabekno aku timbang urip wis ta. Alung boyo aku katon ning aduh jenenge lho. Gak mentol aku lho. Kon iki ndang ayo. Mulih nak ya mau lah pangen beduk-beduk iki lho. Gak lek peno nyanggupi aku ngrabekno ya gelem. Sampai bingung kabeh aku. Sampai bingung kabeh aku lho. Kon iki marahi lho. Awang wis iru nek beduk-beduk nduk omahku ya sampai gak karuan mergo kontok. Aku nelek sampe nduk kene iki lha apa kon iso ngene. Lek peno sanggup ngrabekno aku ya mulih. Ngono lho. Ah kon niku aja nduk kene aku nang mulih. Tak enteni nduk kono. Nduk omah. Iya. Ya mulih. Mulih kon awas hati lho. Aku tak mulih sik. Tak enteni nduk kono. Iya ya. Bapak emang ngombe nduk endi lho. Ngomong kok pelo kabeh. Oh kira-kira goleki aku sedina gak petuk terus kepethuk nok kene mang. Lah aku njaluk rapi gak dituruti. Lah sumpek ya ngidung. Alah beduk-beduk timbang mulih nisare kayu. Ah wis beduk-beduk ngantuk pisan wis. Mulih sore-sore wis nok kene adem. Padake sing sono ngarsaku ya Kakang Patih Jeliting Hari Sapari Nuwun inggih Gusti. No. Ikang kaping pindho sun waspadake kaya Kakang Waja Telas Munawar. Kakang dawuh Gusti nu. Kakang Patih. Swani Ropo kanthi slamet Raharja
dalam kanti Mami Slamet. Kakang Munawar, Ngestaken dawuh. kados pundi suwan panjenengan? Slamet Aryono. Kakang Patih, Dua dini Ngestaken dawuh. kados pundi kahanan negari ing negari cacing anil niki? Sedaya sami tentrem kawula cilik, sedaya sami sampun bayar pajak TV. Lah kabaripun kados pundi Kakang Munawar? Namung dalem pikir Gusti. Makipun lare-lare ingkang kula pikir tasih dereng saged mbayar kreditan. Kakang Patih ya, Dua dini Gusti. sakmenika ngaten. Kahanan negari cacing anil sampun tentrem ayem. Mboten wonten menapa-menapa. Sak mantune kula jumeneng dados nata. Nata napa Kakang? Noto watu. Nata watu. Nata napa Kakang? Noto kaseri. Noto negari Gusti. Nata negari. Inggih. Mboten wonten kawula alit ingkang kacingkrangan. Panjenengan sampun ngantos kuwatir malih sebab kula menika ratu ingkang Gung Binathara. Mboten gadhah asipat adigang adigung sapa sirun. Lintu Gusti. Atus pundi Kang? Menika Gusti boten gadah sifat adigung adiguna sapa sira sapa siran. Kakang Munawar kados pundi ya? Menika lepat Gusti. Kados pundi ya? Adigung adiguna sapa sira sipa sirin. Kakang Patih, Dua nggih Gusti. ampun ngantos kuwatos malih. Ngestaken Kula dawuh. nuta ingkang digdaya kuwasa, nggih. Saking ilmu sampun gadah, ilmu bumi lan ilmu hayat. Napa panjenengan kagungan ilmu matematika? Kados pundi Kakang Munawar? Kakang Patih, Nggih, menika Yayi. lepat Kakang Patih. Ingkang leres menika kedah etung sungsunan. Kados pundi Kakang Patih, Kakang Patih? Inggih Gusti. Sebab saking gua sampun kula lebeti. Kados gua siluman, gua hantu. Sampun nyemedi wonten ngriku Kakang. Sedaya sampun dipun lebeti Gusti. Sampun. Kok mboten mampir dateng gua Muring? Pemburi menika pundi ya? Kakang Patih, Inggih. kalian Gusti Ratu. Ha nggih. Menika lepat. Kados pundi? Datosipun gua ingkang dipun angen-angeni kalian para kawula alit. Nggih. Menika mampir gua maling mawon. Kados pundi gua maling no. Kakang, Ngestaken saking dawuh. jurang jero kula uduni. Nggih Gusti. Gunung kula nggahi. Kados Gunung Ireng, Gunung Abang. Gunung Ijo. lah menika kados pundi. Loh, menika lak cap njiki. Kakang Patih, Inggih Gusti. sakmenika kula badhe nyumrupi kados pundi sangsarane kawula alit. Inggih. Tiang cilik kados curut putih. Inggih dempel. Menika lepat Kakang Patih. Ingkang leres kados pundi, Kang? Ingkang ngesakaken menika petik. Gegojeken. Kan sakmenika kula badhe mandhap perlu badhe turis. Gusti. Turis. Menika lepat Gusti. Ingkang leres menapa? Sanes Kakang? turis. Menapa? Turli. Turli menika menapa, Kakang? Diatur sama sekali. Oh, Kakang turni Patih, menika. menika lepat sanget. Ingkang leres. Ingkang leres menika ngaten Gusti. Inggih. Turbang. Menapa turban iki? Turunane Bakron. Kakang Patih, Nggih Gusti. monggo sakmenika kula panjenengan dherekaken dhateng dusun madusun kepingin nyumrepi dos pundi sangsarane tiang alit menika. Suwiwi, suwiwi. Suwiwi. Ampun keseso, menapa Menika suwiwi? lepat Yai. Inggih. Sanes wiwi. Menapa Kakang? Suami. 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 Suwiwi nggih lepat, suami nggih lepat, ingkang leres Sumawi. Oh suwawi, suwawi. Suwawi nggih. Suwawi Monggo dalam panjenengan dherekaken. Monggo Gusti.
Inggih, Yai. Menika ngaten. Terus pundi? Malah kleresan wonten salebetipun wana wonten margi alit. Inggih. Dadak kula kepanggih putri ingkang endah warnini. Lah menika asmanipun putri sinten? Ah, Putri Duyung. Menika lepat Yai, lepat Yai. Sakleresipun sanes Putri Duyung. Ingkang leres menapa? Menika Kakang kula Kakang. tamataken Inggih. kados Putri Kodok. Cobi Yai, panjenengan takeni kemawon Yai. Wis tak kendhawuh. Wis pantes aku ora basa marang kowe. Inggih Kakang Pati. Kowe yang durung kenal tur tambuh karo aku. Aku patih bagian administrasi. Sampun ngaten Yai, sampun gojekan. Mboten. Wicantenan kalian piantun lintu menika ingkang sae. Inggih. Inggih, lepat dalem. Sejatosipun dalem menika patih panitia. Panitia bal-balan. Piye piye piye. Piye. Menika ngaten Dimas. Sedadosipun Kakang Patih menika jumeneng wonten ratu negari Cacing Anil. Cacing Anil. Dados kula wakilipun. Inggih. Menika Kakang Patih. Bagian sekretaris. Lah, Lajeng Kakang Pati ingkang lemon nika paringan asma sinten nggih? Dalem. Inggih. Patih Jeliteng. Lajeng ingkang alit nika sinten? mboten kula tuduhaken. Kuatos menawi dipun gunani. Ngaten. Mboten Kakang Pati. Sinten asmanipun? Saestu mboten kula tuduhaken. Panjenengan dedahaken Yai. Mboten dalem tetep mempertahankan mboten beda. Sebab napa? Pancene jeneng kula piyambak kula lali. Inggih, ngapunten. Menika tetep mempertahankan Argentina. Terus pundi Yai? Panjenengan menika kok tetep mempertahankan menika terus pundi? Menika panjenengan kula aturi areh sawetawis. Dipun aturi menapa? Mboten kula aturi areh sawetawis. Oh inggih inggih. Kula kemawon Kakang Mas ingkang nakeni. Oh inggih inggih. Dimas, Inggih Kakang Pati. sejatosipun panjenengan badhe tindak pundi to? Kula, Wong menika wonten tengahipun wana. inggih Kakang Pati, kula badhe tindak dateng taman Kakang Pati. Taman. Inggih. Nah niki taman sepanjang niku Ngapunten Yai. Taman menika sanes namanipun kampung. Lah Inggih, Kang. taman Kaputren ngriki ngaten. Oh, inggih Kang Mas. Lajeng ingkang dipun tuju pundi taman pundi? Kula. Nggih taman kula nggih, Taman Sari Kakang Pati. Taman Sari. Lah inggih. Inggih inggih Kuwas- Taman Sari. Kula wastani Kang Taman. Lah menika panjenengan paringan asma sinten? Oh, menawi panjenengan kepingin semerap Inggih. asma kula Endang Susiati. Lah mapan Ki. kebeneran Yai. Dasar putrinipun Lah endah inggih warninipun. namanipun kok Jamal. Jamal. Waduh, Kakang Patiku. Jamal, Kakang Pati. Jamal pados kepiting. Terus pundi Kakang Pati? Panjenengan salah denger. Coba panjenengan takoni piyambak. Asmanipun sinten, Dimas? Asma kula Endang Susiati. Lah inggih. Sinten? Menika ngaten Dik Pardi. Lho, Parti. Sinten? Endang Susiati Yai. Oh, yen ngaten Inggih, inggih. Kakang Pati. Prayogi kula badhe ngaturi Inggih. Gusti Ratu dipun aturi pirsa menawi wonten putri ingkang endah warninipun. Inggih inggih. Langkung prayogi ngaten Yai. Inggih. Gusti, Kakang Pati, enak apa? boten enten napa-napa. Wonten menapa Kakang? Menika ngaten Gusti. Baik. Kakang Patih kalian dalem kepanggihan putri ingkang endah warninipun. Lho. Pundi menika? Ha, wonten ngajengipun. Lho. Jenengmu sapa? kula. Iya. Kula Endang Susiati. Endang Susiati. Inggih. Wis duwe bojo? Dereng ngoten. Durung. Dereng.
Kok mbucing, Gus? Lah iya. Wong bocah ayu kok durung duwe bojo ki piye? Ateges menika tasik parawan. Oh, dadose tasik Inggih, perawan. tasik senggel. Kenalke ya. Inggih. Aku Nata saka Cacing Anil. Kang peparap Prabu Minohek. Prabu. Ratu Kanggung Binathara. Kowe yen pancen ora duwe bojo, kowe nuruta karo aku, Nduk. Tak pundhut garwa. Ngerti garwa? Mboten ngertos napa maksude garwa niku. Garwa kuwi sigarane nyawa. Loh, menika mboten sae. Lho, terus Menika garbis. Lah, menapa garbis menika, Kakang? Sigarane garbis. Terus pundi Duh, sih Kakang Kakang. Pate? Kakang Pate menika sampun ngajangi ombo kalian Lepat, Gusti ya? Ratu. Menika lepat. Larasipun terus pundi ya iki? Sejatosipun garwa, magasipun garwa menika gagar diawa-awa. Hahaha. Terus pundi Kakang? Kakang kok ngaten. Sedaya sami lepat ya iki. Inggih. Nduk, Inggih. jenengmu sapa? Kula Endang Susiati. Endang Susiati, tak pundhut garwa, ya. Ah, mboten. Tak sengkake mring aluhur. Tak dadekno garwa pademen. Terus pundi sih Kakang Ratu? Lepat Gusti. Kados pundi Kakang? Dipun dadosaken pondasi kemawon. Pademi Gusti. Oh, garwa pademi. Inggih. Manut tak boyong. Ya. Panjenengan manut. Mboten Kakang Ratu. Wong dereng dados garwanipun mawon kok inggih badhe didamelaken pendasi niku terus pundi sih? Aja kleru panompo, tak boyong menang negaraku, tak dadekno bojoku. Garwa Gelem ora? pademi. Mboten. Ora gelem? Mboten. Wah, bilai Kakang. Bilai Kakang. Sopo manis kaya sira. Untumu meringis kaya araji mripatmu kaya wolu nika napa ta nul wolu? Nul wolu nggih. Kopeng mundha gajah ayah luwes rambutmu jegrak kaya sapu lan erongmu kaya yo Basman manuta takum ana kali Malah lajeng. op hai lho ladak melayu kados pundi Kakang Pati Menika ingkang lepat Gusti piyambak. kados pundi Menawi moto-moto kenyang menika sampun ngaten sedaya panjenengan cacat. saking Pojoipun. tresna kula kalian Sang Endang Susiati Lah nggih pun ngados ngoten nggih. sakmenika mlajeng monggo dipun bujung Monggo-monggo. ayo Dalam, temenan dalam. dong Ayo. Kakang Pati waduh lajengipun teng pundi Kakang Putrinipun sampun boten wonten. Mlebet wana. Wana Kitri.
Wonokitri. Mlebet wonten Wonosalam. Ah, Wonosalam kados pundi? Kados mlebet dhateng Wono menapa menika? Nggih Menika panjenengan nengit. Wono Dirboyo. Malajeng dhateng kraton. Nggih. Mlebet dhateng kraton rupinipun. Monggo dipujung. Monggo Kakang. Suami Monggo, dalam Kakang. jare aku. Kakang Badhe, Terus pundi Yayi Pati? menawi dipun lajeng-lajengaken Gusti Ratu mengke ngengung dados tiyang edan. Monggo to, dipun ajak wangsul, dipun aturi kondur kemawon. Ngaten. Inggih. Nah, langkung prayogi Yayi menika ingkang matur dhateng ratu. Kula atur emut Gusti. Panjenengan nyebut Gusti. Engkang Susiati tak pundhut garwaning lir kadya dalang Sleman kula Gusti. Kakang, Nggih. tinimbang kula boten dados garwanipun Endang Susiati. Timbang gesang kula pilih pecah. Pecah. Ya. Gusti sampun cekal nalar Gusti, kula aturi emut Gusti. Inggih. Panjenengan ampun ngantos wedi kangelan Kakang. Nggih. Ampun wangsul dhateng kraton ing cacing angin. Kula mboten bakal wangsul dhateng kedaton menawi mboten boyong si Endang Susiati. Lah lajeng terus pundi Gusti? Monggo Menika mlebet putri dhateng sampun kraton. Ngaten. Mlebet mawon dhateng kraton. Monggo. Paman Pati, Nyuwun nggih, Gusti. rumangsa ayem makces rasaning atiku. Nyuwun nggih. Sawise krungu ya kuwi swaraning gending. Oh, menika gending sing aneh, Gusti. Kuwi gending apa jenenge? Menika gending kapal induk, Gusti. Paman Pati, Nyuwun nggih. emane senajan to aku iki wis suwe mengku praja ana ing tawang gantung kecik kene. Tak rasa-rasake kok isih durung bisa model. Oh nggih, sebab nika tasik dereng mateng, Gusti. Saderengipun Gusti, dalem ngaturaken sembah sungkem kang awal kang akhir kang batin. Pinten-pinten kelepatan kula nedhi sepunten kali Gusti. Ya Paman Pati. Nyuwun nggih. Kaya wis lumrah kanggomu ngaturake sembah pangabekti. Nyuwun nggih. Sineksenan kaki danyang nyai danyang kang bawreksa dipun. Nyuwun nggih, Gusti. Cet kepriye Paman Pati? Nggih. Sira sun dadekake tetuangganing praja tawang gantung kecik kene. Nggih. Samangsa-mangsa ana parang muka sangka manca negara. Apa kira-kira aku wis ora nganti mudhun saka kursi sewan kene? Nyuwun nggih Gusti, sampun kuatos. Sebab kula mriki tebih saking desa. Kembrodok tanpa larapan sabur sampun lar. Mencolot tanpa sitang. Sebab sitang kula benso. Paman Pati. Nyuwun nggih. Yen dinulu saka Mandrawa pancen kowe iki salah sawijining patih sing wis percaya. Oh nggih Gusti. Ananging yen tak rasa-rasake aturmu kuwi kaya wong nampani lara pangkot. Sebab kula menika suka ipen-ipenen Gusti.
Paman Pati. Oi. Paman Pati. Oi. Paman Pati. Oi. Kowe kuwi semaur apa singgulen? Sebab nek semaur kula ngeten iki bayarane gedhe, Gus. Ngertenono Paman Pati. Ini nggih. Yen kowe wis nyandak impen utawa pasupenan. Nggih. Pasupenan kuwi cacahe ana 3. Oh, ngoten, Gus. Titiyani, Bandayani, Puspa Ungkal. Menika kelintu, Gus. Sing bener kepriye? Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Yen ora diungkal ora bisa tajem. Oh, yen ngaten idem, Gus. Oh. Sing mbok karepake kuwi blangko. Inggih, Gusti. Paman, Ini nggih. mula ngarep wis tak wedharake marang jeneng sira. Awal nggih. Datan ana siji loro sing dadi tetuangganing praja kene kejaba sliram. Oh, nggih, Gusti. Aku wis percaya marang kowe. Menawa kowe iki salah sijining patih sing bentur kelakuanmu, Panjenengan nggih, Gusti. sedidik akeh wis bisa nanggulangi mbok menawa ana mungsuh saka mancanegara. Ibu nggih. Aku percaya menawa kowe iki patih sing bisa mencala putra mancali kemul. Menika kelentu, Gusti. Bener e kepriye? Kula menika patih mencala putra mancali putri. Oh, mancali putri. Inggih. Mencala putri. Mencala putri, Gusti. Sebab kula menika sampun tanggel jagi wonten tapel batese Malvinas. Sakmenika sampun tetrmayem mboten wonten perangan. Sawise ana pengangkatan presidenannya. Ibu nggih. Kowe ku piye to? Kowe iki patih apa ngurusi urusan luar negeri? Kowe iki patih sing ngurusi ruwet rentenging praja. Menika sampun kula jujur mboten ruwet, Gus. Oh, syukur yen kaya ngono. Ibu nggih, Gusti. Dadi kowe kuwi nyata-nyata patih sing bisa dadi tuwa. Ibu nggih. Bengkongake barang sing kenceng, ngencengake barang sing ruwet. Nggih, Gusti. Gusti. Gusti apa? Gusti di. Gusti. Menika wonten sang putri, Gusti. Sang putri kepriye? Sing mbok karepake putraku. Lah, menika Endang Susiati. Endang suku Manik. Kok suku Manik? Sinten, Gusti? Endang Susiati. Endang Susilowati. Kok Susilowati? Susiati. Nggih. Kowe wis ngerti dhewe, Paman. Nggih. Mbok menawa putraku Endang Susiati. Nggih. Kuwi salah sijining wanodya kang sulistya ing rupa. Nggih. Akeh para nata praja bupati Mancapatnegara sing tansah ya kuwi gandrung kapirangu kepengin mengku putraku. Oh, ngoten, Gusti. Kanjeng Rama. Lho, Kanjeng Rama, ngaturaken sabar katiwasan, Kanjeng Rama. sareh-sareh sawetara ngger putraku. Wong ayu. Oh. Tak sawang sajak kowe keplayu-playu keringetmu dileweran kaya-kaya lagi diuber. Sopo sejatine sing wani ganggu gugat marang hak milikmu? Inggih. Kepriye, Nger? Ngaten, Kanjeng Rama. Kula badhe ngaturaken sabar katiwasan dhateng Kanjeng Rama. Enek bab apa? Apa bab ibu bebo? Apa ana babi buta? Mboten. Kepriye, Nger? Ngaten, Kanjeng Rama. Kula wau wonten margi dipun bujeng-bujeng kalian satriya, Kanjeng Rama. Lah dalah jagat dewa-dewan. Loh, kok nganti ana kaya mangkono? Menika kelintu mboten dewa-dewan, Gusti. Kepriye? Nek dewa-dewan menika kancanipun piyambak. Sesebutane ratu rak ya kaya mengkono to Paman Pak. Nggih, nggih. Terus pundi, Gusti? Lah dalah jagat dewa-dewan. Pun ate ditambahi dewa-dewa. Oh, jagat dewa. Lah jagat dewa. Kowe diuber-uber sawening wong priya. Inggih, Kanjeng Rama. Lajeng kula dipun gandrung kok, Kanjeng Rama. Lah kari kowe saguh nglakoni apa ora, Nggih? Inggih mboten to, Kanjeng Rama. Kula mboten saguh. Oh, sumingkira yen ngono kowe.
dawuh Kakang Pati. Panjenengan matur Yayi. Menika ratunipun. Lah menika patinipun ingkang rambutipun berintik linggis menika. Kisanak, Ngestaken dawuh. mengko dhisik. Sadurunge kowe tak dangu tanpa kaliman marang bocah penamping sing jaga paregolan. Kowe wis wani biayak-biayak mlebu ning Pasiwakan Agung. Sejatine kowe kuwi saka ngendi pinangkanira lan sapa sinambatmu? Saderengipun Kok sakderengipun wong iki wis sasampun. kula ngaturaken lepat pinten-pinten lepat kula nedhi dhuwit 100.000. Inggih, kula sejatosipun saking negari Cacing apa? Cacing Anil. Negari Cacing Anil Gusti. Terus sedya lan karmu. Lah dalam ngriki menika badhe ngelamar putra putrinipun Gusti Ratu menika. Oh, kaya mangko. Nggih. Aku ora bakal nolak marang kekarepmu. Inggih. Ananging kowe iki rak ya satriya. Nggih. Sithik akeh kudu bisa nglungguhi satriyane. Apa to majase satriya? Inggih. Sat kuwi 6 tri kuwi 3. Nggih. Adi cacahe menungsa kanggonan babakan wong 9 kurang 1 kurang sempurna urip. Nggih. Jangkepi 10 kuwi dibagi loro entuk 5-5. Lah ingkang gangsal dipunaturaken. Ingkang gangsal dipunaturaken dhateng Pak RT. Ingkang gangsal Pak RW. Paman patihku dhewe. Nyuwun inggih Gusti. Suaramu kok wis malih. Oh, kula yen wonten wong pamungan saking lintu negari, mesti kula niki swara kula malih cilik. Yen kaya mangkono Paman Patih, Ayo niki. sadurunge dheweke matur kelawan trewaca ana ing ngarsaku. Ayo niki. Coba didangu. Sapa sejatine asmane bocah loro iki? Wong mancanegara. Ati Sapa omamu endi aranmu? tak jabel segel omamu. Tak jabel basaku. Kok kumulancang Nek kowe takon karo aku, ya aku prajurit saka Cacing Anil. Cacing Anil iku sebelah ndi? Sebelahe Cacing Pitah. Rentu Kakang Mas. Iya Yayi. Dados Cacing Anil menika sebelahipun Bungkal. Lah kosok wangsulipun panjenengan menika paringan asma sinten? Yen kowe ora tambo marang kowe aku ya aku kena dalani Patih saka ngene tawang gantungan kecik kene. Aranku Patih Sokran. Nah, Patih Sokran. Ayo. Matura nang ratumu dinan iki putra putri ratumu bakal tak Boyong. tak boyong nang Cacing Anil. Ora perlu mbok rasani aku wis neng mburimu. Wis Nggih. sapa sejatine jenengmu? Kula Patih Jeliteng. Oh. Juliteng lha kowe? Patih Predi. Yen kowe durung tambuh marang aku. Nggih. Aku sing nata praja. Aku kang aran ya kuwi Ratu Gendrayana BA. Lah lajeng kados pundi? Napa kula menika dipun tampi kalih Gusti Ratu? Yen kaya mangkono aku ora bakal nampa. Inggih. Umpama tekamu iki sajak satriya, nembung sarana apik iki bakal tak ulungake. Saranane yen kowe iki dadi duta, ngerti to tegese duta? Sampun. Duta kuwi utusan. Inggih. Lah yen nang luar negeri misi hijrah kuwi misi hiburan. Nggih Gusti. Hamulane saiki aku ora bisa ngomong kanthi kepenak marang kowe. Yen pancen kowe iki dutane Sang Nata, natamu kongkon rene tak kongkon nata bata ning kene. Aja kesuwen ndang berangkat to juta ana botone. Ateges menika ratu menika nampik kekajenganipun pati-pati menika. Pancen aku ora sarujuk. Yayi Patih. Wis tak kendhawuh Kakang Patih. Ratu dipun aturi tindak mriki kemawon. Mboten sisa. Atus pundi mboten sisa? Lah sisa piro? Rayi Patih ingkang tanggel. Oh. Sampun kuatos njeng Rama. Loh, kok ora kuwatir kepriye? Sing mbok karepake. Putra putrinipun dipun boyong wonten negari Cacing Anil. Heeh. Sampun kuatos nyuwun menapa? PB 15.
menapa nyuwun kopi? Sampun kuwatos. Sing tak karepake, aku ora mbutuhake ya kuwi mas kawin kaya ngkon. Awit ing praja kene wis ora kurang. Mas Picis Raja Brasa. Mas Brono. Picis Raja Brono. Raja Brana Mas wis ora. inten jemrut, Pak painten ditapuk barut. Wis ngerti iki. Saiki aku luwih kepenak kepingin wawang rembug wawan sabda. Vis a vis. Wah, Empat Iki. mata karo ratumu. Oh, yen ngaten. Iki- Rai dipun Bolak-balik rayi wae iki. Kakang Pati. dipun aturi tindak ngriki ratunipun. Ngestoken Inggih. Yo, tak anti sawetara. Nah, menika. Supados berunding piyambak panjenengan. Inggih Kakang. Menai dados panitianipun. Pinarak ingkang prayogi Kakang Patih. Inggih, inggih. Wis tak jabal basaku ora nganggo basa karo jeneng sira. Pantes sebab kowe uga gawe makutha. Makutha apa? Makutha. Sopo sing maku kutha? Oi. Ratu pangucapmu, aku iki ratu, nata. Sopo kang dadi aranmu? Aku Prabu Menohek. Balik kowe sapa jeneng sira? Aku Gendrayana BA. Aku krungu saka njabane kraton menawa pengalaman aku mbok tampik ya. Pancen, sebab kaya mengkene ngertenono. Yen kowe iki salah sijining ratu sedidik akeh, wis ngerteni bab tata negara. Tata buku lan tata liya-liyane. Ning kaya ngono tumindake aku ora sarujuk. Mula bukane nganti tak tolak. Saiki pokoke aku tetep ya kuwi ora bakal nampa panglamarmu. Aku sutik kanggonan mantu wong kaya kowe. Wani karo aku kowe. Apa abamu? Ayo gadingan le. Loh. Paman Pati, Nggih, Gusti. yen kaya mangkono, kowe aja nganti kata lompen. Nggih. Ayo para prajurit tumekaning penamping kabeh padha konsolidasi. Dipun kuwatos, Gusti. Alon dhisik, ale sawetara. Ya. Kowe senajan bisa ngraji angin munggah gegono. Miber tanpa lar retik tanpa sutang. Tapi yen katungkor rawi ratu saka ing cacinganil bakal sumir kuandamu tumekaning pati kowe Apa abamu? Ning kowe uga kudu waspada lan ngati-ati. Kowe ora keprungu kasektenku. Apa? Percil tak tutupi seminggu dadi kodhok. Cocok. Kintel tak tutupi seminggu bongko Syukur yen kaya mangkono. Wiwit dina iki aku lagi percaya menawa wis mbok buktekmu. Ngajak perang piye kowe? Perang umbul-umbul, perang junjung. Perang ndlusup nang jero lemah. Apa perang bulet? Umume yen saweneng ratu ki perang ora sembarangan perang. Sing paling apik ayo padha piting-pitingan wae. Wis Ramem, ayo saiki Kakang Pati ora perlu melu-melu. Iki ratu karo ratu. Yen pancen ora mbok ulangake putra-putrimu Endang Susiati, tebah dadamu lutak rudira gak nungkep bantala tak sembah. Idri termule kowe. Oh, sisip pamasmu sabetake galengan medet-medet kowe. Ayo, ayo. Ayo, mati kene aku kowe. Woi, iya. Iya. Ayo. Mundur. Mundur. Ya, Paman Pati, dengser Paman Pati. Ayo, ayo Paman Pati. Apa lari? Apa lari? Ah, Kakang Pati. Kendhawa, Gusti. Sampun perkatos kalian panjenengan. Colong Playu. Saiki ninggalake kraton ing kene. Yen kraton ora dadi apa? Ning Endang Susiati kudu tak cekel. Kudu tak boyong menyang negara cacingan. Ngaten, Gusti. Sanggup ora? Anggur Gusti. Sanggup? Ayo. Melayu nang lak-lake naga paribasane kecandak saut boyong nang negara Gak Kendhawa. Pitik tulak
titik tukung titik tulak titik tukung ditulak mlayu ngidul tulake cabang bayi Mbah santri santri nggih santri nun menteri lho cukukno cikrak nak nun cukukno cikrak kangge napa Mbah iki lho pauwan lho oke kotor-kotoran niku kelompok nang obongen ngilangno baksil ngerti ya nggih yo berasane atimu kono kene Mbah kula ngene mriki nggih seneng Mbah nggo cang ngasu niku niku golek ngasu Mbah tapi ngasune toyane mboten nenten blas lah kok ngono garing sumbere mboten nenten Mbah gampang perkara iku ya nggih nek sumber gak ono tuku kumpul oh ngoten ya engko dipur dikumpul oh nuwun sewu Mbah nggih apa ya wah sapamane tanggung cari sampean mboten napa nggih Mbah lho gak apa-apa nak Pak Mbah Rumin kaya napa Pak Mbah Irunge kok ngono iya Pak irung sampean santri Trik nun omongmu titik tapi free kick ngerti ya omongmu berbahaya omongmu outside omongmu wah arek kok nak kandhani ya nggih iki wis kondang kaluka kuncoro gak ono perdepokan sing umum liyane perdepokan Polandia kene ngerti ya kon nggih Mbah mulane kono aja sembrono njaluk apa tak turuti asal kon temen ngeten nak Mbah nggih iya kula kepengin ngilang Mbah iya Pak ngilang oh tapi gede cilik kon iki mamelok mbak kene kepin duwe ilmu ngilang nggih temenan ta nggih Mbah wis pas ta ampun tapi janji ya Nggih, nek janji kon nek, tak ke ilmu ngilang ojo Nggih. kon gawe barang sing gak oh genah mboten ojo kon sok pok pinek barang wong liya Mboten, kapi nggih, ya mboten. yo tak ke ilmu iso ngilang Nggih. tapi gak iso bali lho mboten Hah? sampeyan niku mboten lah ya apa nggih terus ngilang ngoten lho mungkin balik malih ojo kapi ngarai pun mboten niku pun iya iya kula iya nedhi ilmu apa sing saged ngawang mawon miber nggih ojo kuwatir wis nek soal miber gampang saged ta Mbah iso Nggih. engko tak kae ilmu miber muluk ya Nggih. teh gak iso mudun ya. pun mboten pengin mulung pun iki ana ilmu siji Ilmu tak apa? simpen aja sampak kedue wong liya Wah nggih ngoten ilmu siji kanggo kon gelem ah nggih pun Mbah iso mlebu lenge semut Nggih. paribasan Nggih. iso mlebu lek ngene jroning botol Nggih, nggih. gelem ah kon nggih pun iso mlebu jroning botol Nggih. teh gak iso metu ya lho sampeyan iki napa ya wah arek kok sing enggak kon niku Lah niki nget sapa iku Mbah tamu sapa rek Mbah sapa iki Mbah arek niki kula ramu lho nggih Mbah ojo susu mengko dhisik nak ya Nggih, Mbak. sabar sauntara sajake kok tekamu gita-gita kono gawe apa sih kono Nggih, Mbak. Kula dikucing-kucing kalian satriya, Mbak. oh santri Trik nun sik peno banyu aki ngono ke lho damel apa banyu aki iki lho peno banyu tawa ngelak nggih arek ngoten iki nah niki ya Mbah apa aja niki toyane arek wedok iki nggih titik sebaine arek wedok iki lho lah kok saged potongane apik rupane asu asu rupane asu tambah asu ojo ngupu ya tak ojo ngupu sampai ya niku aku nek ngomong ojo kudu laduli tok ae kon iki ojo ngono tak kon niku mosok kon Sing, Mbak. apa sih nak Terus pundi ngendika kok kados ngaten niku lho. aku kami sosolen nak gopo ndelok menteri iku apa Mbah Mumpun ta? durung tak takonane Oh, sik nggih. lah kon rene gawene apa sih nak Kula nggih ditolong kalian Mbah. ndelok tulung apa Kula supados mboten diguceng kalian nika Mbah Satria Tigon. lho digujenge diguyu ah lah ya apa Kula dipoto-poto Mbah jenenge dirabi. oh disirap ta ya ngono iya Ini kalau dirapi. oh dirapi ta Nggih leres Mbah. ojo kuwatir ya tak tolong mosok kon gak ero sing darane pendhita ngepeno barang sing nyata kiai ngiyakino barang sing suci iki lho pendhita batsman ngerti ya Pak. apa nak Betemen apa iki lho betemen ta? aku niku paseman wah arek kok goblok ngono kon iki kandhane kok Mbah, Mbah sagun apa mboten nulung. ojo kuwatir ya nek kon temen tinemu estulaku temen teko dadi gampang gubung pol pinecok pokoke kon temen madhep nang mbah ya sapa iku sapa iku Mbah, Rek, kula salah ngene. mikir nak mikir
Inggih kula pendhita. Pendhita kok gak nganggo sandal. Iya mergo bubulen. Mbah. Trik. Nun, Si jupuk tikulan iki. kandene ya, Mbah. Tak tewok arek. Pendhita, kowe ngerti karo aku? Nek awakmu tanpa basa, aku tanpa basa. Ora Sebab apa? iya, sajake kon kok muring-muring tekomu kok kembrutuk kepek balamu ape lapo kon, Ah ngerti. Iya. Ratu. Ah? Ratu. Ratu. Lho, Mbah. Apa? Bujeng, Mbah. Ratu gak pokro. Kenapa? Ratu. Wong ratu kok malah diguyu-guyu ki piye iki ya? Anane aku guyu iki mang ratu kurang tata. Sapa iki? Loro iki sapa? Iki Kakang Pati. Hati. Pati sapa? Kowe gak tak kai KTP. Hati jeliteng. Oh, Pati Celiteng. Lah iku sing ngawas sapa iku patine? Oh, jenenge Munawar. Pendhita sapa iki? Aku pendhita batsman. Batsman. Iya, pendhita. Batsman ki apa? Basman. Saiki ana bocah wedok mlayu rene, he? Aku gak atik alesan maneh, gak atik tebeng aling-aling. Ana arek wedok. Tak jaluk. Gak oleh. Lho. Brentuk. Ape apa nek gak oleh kon? Kok meringis wong tanpa sesiung, ha? Tambah suwe tambah kurang ajar. Wong tak tulung atuh kon jaluk. Hah? Gak pernah apa karo kowe? Wong siji keli-keli wong liya braya, tapi aku nulung apik. Kok wani ndadani kowe? Anane aku wani sebab baris tak nyati kajati api apa kon, Kowe ora ngerti karo kasudibianku. Aku gak wedi didaya apa gak wedi aku, ngerti ya? Melendik tanpa sutang miber tanpa welar, bisa grajangin aku. Sawangane kon kok iso ngraji angin. Masa kok iso ngraji suren. Wah, rek kok ono ratu diapurane koyo ngono. Pendhita, Ono apa? iki geger ana sanjeroning Perdepoan. perdepoan apa metu iki? Sak karepmu nek kene kenek. Geger ngene ngaglik kene kenek. Sawangane koyo kon ratu-ratu digdaya Lagu dhewe. pangucapmu Ono apa? Ono apa? ora ngedeni karo aku kowe. Apa tak wedeni Aku ratu. Senajan nek ratu kurang tata ape apa aku? Menteri, Trik. Arek dewok imang ya. Arek brewok. Arek wedok imang lebokno guci. Lho, Mbah kelintu, Mbah. Lah ya apa? Bumbung. Wah, sampeyan niku. Wong dari jangkrik ae kon niku. Kon niku. Pun primpen Wis primpen. Ayo, balik tak balik kon. Pendhita, tolong aku ora. Ape apa? Tak candak sabatake buntol sumbur kuat kamu. Mati teko aku kon. Mbah kenging apa, Mbah? Mbah? Menteri. Mbah kenging apa, Mbah? Delokane gak dayani tapi tangane antep Nggih, koyo. Mbah, antep pundi? Wes gligenan. Wis diligene niku sing apa, Mbah? Wes wungkul kok gak ngerti takon niku ya apa to. Ini apa, Saiki Mbah? kon tak kandhani. Nggih ya, Mbah. Sawangane sing darani pendhita kaya aku dikalon bae ratu Nah, diapuran ini kaya apa, ngono. Mbah? Entenono ya. Nggih ya, Mbah. Aku tak ngetokno aji-ajiku. Ngoten, Mbah. Sendakep asa tunggal suku kali nglumpuk dadi siji. Nggih, ya, Mbah. Ilang sipate pendhita batsman wujud dadi macan. Kakang Pati. Kados pundi menika? Ngomongin pendhita sing sidik, Nggih. pendhita sidik raos, pendhita sing digdaya kuwasa. Nggih. Dadak saiki ilang manungsane. Wujud Simo. Dudu Simo. kucing. Menika sanes kucing. Wujud apa kowe? Nah, menika ngajengipun pabrik korek. Ah, kowe keliru ya. Macan nggih. Dudu macan. Lah napa? Iku kang diarani kewan regul Kakang Pati. Apa kuwi? Menika macan Gusti Ratu. Macan. Nggih. Piye iki? Lah niki saiki monggo macan menika dipun sripung mawon. Tetep diterusake. Nggih Gusti. Yen aku ratu ngalah karo macan, ateges ratu sing ora duwe kasudibian. Heh? Inggih, leres. Kowe wedi karo macan? Boten. Ayo, papak macan kowe. Nggih. Papak pateni kowe. Kang Pati, monggo dipun terbang. Kakang Patih kudu keplayu kabeh. Wah, wujude macan-macan pendhita mesti digdaya. Tinimbang aku ora dadi garwane si Endang Susiati.
timbang urip becik mati. Hei, macan maju. Macan. Yo, maju. Macan. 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 Pak, bapak macan. Bapak macan. Ya apa sih lho aku direken macan iki lho ngipi temen arek rek. Perkara njaluk rabi sampe ngipi ngene kene masyaallah aku nek ndelok tolo iki. Tak ngelilir aku wadah dikoyono macan aku. Pengen aku duduk macan nanya garangan. Tak tututane arek rek masyaallah aku sakno.